Ya, goyang sini. Oke, untuk semuanya teman-teman yang berada di kawasan Jatimulyo, tangannya diangkat semuanya. Kakinya juga diangkat. Ayo samere. Siang batara ratri emong eling manis sing ati asatyamu pengen anduweni marang sang Dyah Sulasmi. Rasa kangen hang limputi dadi saksi upayane moga-moga montore lancar. Terima kasih Bu. Janji supaya bukti supaya mati Rengga Medaya ayo Pak Tres sikat Ayu tresna kinarya tampa susah jroning baterku bagus anda noroso atimu tresnoku tulus jroning kalbu senadyan karo rasaku ora bakal sirna. Ayo Pak Kris. senadyan nyoba Inang asmara he ayo. Ayo to. Ayo Yul. Ayo Pak Kris. Mas Ticok. ayo Pak Kris Siang batara ratri mongeleng manis sing ati